nate nderek voli. Terus didiskualifikasi. Karena nyemes rombong bakso. apik nget. Apa kuwi? Apik banget. Pekli. Apa kuwi? Apik sekali. Sempak teles. Apa kuwi? Semangat. Kompak. Anti lemes. Anti lemes. Tronton. Nyupir tronton. Ditubruk burine. Tubruk burine ya, sing burine matane PC ora ron. Wong lanang kuwi kudu sregep murap, wong wadon kudu bisa mlumah. Ngacok wong lho engko. Tuh, aja ngresik pikiran. Jadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah wal barokah. Amin. Segera dikaruniai putra-putri yang soleh dan soleha. Amin. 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 Tepat kepada penonton. Pada penonton semoga Warga masyarakat. Lo ceret nih mriki niki. Oh lo ceret diparingi kesehatan. Diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Ya robbal alamin. Terus Mbak Nanda. Mbak sinten? Mbak Dinda, Mbak Nanda. Paring atensi kepada manten berdua, Mbak. Kagem temanten kekalih mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan bale wisma tansah atut runtut pindho mimi lan mintuna dados kaken-kaken lan inen-inen boten pinisaking donya tekaning delahan enggal pikantuk putra-putri ingkang saleh lan salehah. Weh, amin. Wong ki nek sekolah manajemen cerdas, Nduk. Omong wis ra eneng spasine blas. Kuwi nek dosene ra pinter ngono iso digagrak karo murite. Alhamdulillah. Sampeyan apa olahraga basket apa voli ngono, Nduk? Kula nate nderek voli. Terus didiskualifikasi. Karena nyemes rombong bakso. Nyemes rombong bakso. Tak kira nyemes pelatihe. Ndahne oleh anyang-anyangan dicemes karo sampeyan. Nduk, sampeyan paring hadiah apa karo temanten berdua wujud tetembangan, coba. Berdua. Nggih. Setya tuhu mawon nggih. Setya tuhu nganggo bawa. Sing bawa sinten? Mbak Nanda. Kriyang kalih. Oh iya, bawa. Oke. Dibawani surasane bawa tiyang ingkang nadi kandhuan asmara. Monggo, kaya ngapa, Nduk? Bekale wong jatuh cinta, gegarane wong akrami. Monggo. Kula riyen apa Mbak Dinda riyen? Sing penak iki jane sampean dhisik aku keri. Apa bareng? Nek bareng biasane penak. Sing penting semangat. Sing penting senayanan. Cahra mudeng kok malah. Nano Nimasitase Weh, jaman Universitas Negeri Malang biyen aku sekolah ning kono, Mbok, tahun 2001. Angger Dies Natalis mesti wayangan. Kuwi biyen merga rektoripun Piyai Tulungagung panjenengane almarhum Pak Imam Syafi'i. Terus dilanjutkan panjenengane Pak Suparno, kuwi ya Piyai Tulungagung. Ngono, kuwi ben ulang tahun biyen wayangan. Mbah saiki kok blas ora tau wayangan. Upama sik wayangan kira-kira sampean ya ditimbali ning Malang. Mergo instansinya UT-nya itu kan ada di Universitas Negeri Malang ya, Bu ya. Nggih. Lah nggih, engko jajal tak usulke, Nduk. Damel wayangan. Oh nggih. Ya. Insyaallah. Dinggo duwe gawe. Suarane resik, apik. Apik nget. Apa kuwi? Apik banget. Pekli. Apa kuwi? Apik sekali. Sempak teles. Apa
wi? Semangat, Semangat, kompak, anti lemes. Anti lemah. Su. Mimpi basah. Ya. Ing sarena sawangine Sumutu. Apa kuwi? Suaramu mutu. Oh. Datana kingko sarambet Datan ginggang sak rambut. teh Rambut. lamun atuh caketing Ano. ati yen cedak tansah mulat sida asih Pindha mimilan mie goreng. Oh. Mintuna kok mie goreng. Nek kala wau kan sampun tetepangan kalian sindene. Iya. Loh, jenengan nyoting napa niki? Mboten niki lho. Ngabari iki lho ana sinden ayu nang kanca-kancaku, Mbak. Nggih. Nek panjenengan asli saking pundi? Oh, kula asli Arema. Arek Malang asli. Oh, iya. Saking Singosari, Nduk, kula. Oh, Singosari. Nggih. Kelahiran tahun pinten? Kula kelahiran sampean tahun pinten? Sampean tahun pinten? Sampean tahun pinten? Kula 2003. 2003 kula 2001 lah. Oh, berarti nggih unda-undi nggih. Unda-undi kalih no, kula. nggih unda-undi Berarti no. kula nimbaline Mas. Kang Mas, nggih. Mas ngaten. lajeng garwanipun pinten? Oh, mboten gadah kula tesih Joko, Mbak. dereng Nggih, gadah. dereng. gadah. Dereng gadah. Live streaming lho. Ora apa-apa. Bojoku ki sabar kok. Lah malah muni dhewe. Aku no sing ngapal janggal budarono diteleponi gakno sate jumlahe 3 leh madak. Malah buka cerita Mbak Lucy. Ning rukun kok, Nduk. Aku ki mergo katresnanku ki turah. Dadi angger sapa-sapa njaluk ditresnani mesti tak tresnani. Turah katresnan. Piye? Teras itu diterusne takon. Tuno. Aku duwe bojo cah iki wis tak kapak-kapakne. Ming ngarepe tak laminating. Tak laminating nek bleduk tak sulaki. Nek siram. Dilaminating ben ora teles kok. Ayo bareng Kang Mas ana tepi wajib Nano Sida asih
Sing ngendang rambutnya gondrong nganggo kacamata. Kaya jenate Pak Budin Duren. Pengendangnya Pak Sun Lawas we. Pak Budin Duren sing ngomong aku mbiyen. Yo. Aku kang setya satu wet biyen nganti saiki babasane peteng kapapat kabar sumunan Andika pangayomanku lahir batin tuwus nyata mong sajake andika sampune kurang rano Mugianto berkahing witi antika mong tansah
Dibacot ke gambyong dok, iki ya pinter gambyong kok. Yo, kayak apa digambyongke? Yo. Jebul kae sing tak anti-anti wis kene. Dalu, Wilujeng dalu Mas Ucange. Gareng nggih. Mboten nyono mboten ngipi. Nggih. Kula angsal dobelan gawe. Milane kok dobelan gawe. ndek wau ngemse campur sari. Wah. Ngerangkep. Ngrangkep gawe bayarane siji kok ya. Ya ngalah barokah niku ngoten niku Mas Injih. Gareng. Sepi ing pamrih rame ing gawe. Injih kula nggih mutunipun nggih ngaten niku. Lah nggih. Ning nggih kula wau jan ketiwasan. Ketiwasane pripun? Kula kan tongok-tongok teng mriku. Ah, Ponakane Pak Bandi Pak Bandi. badhe mlebet niku. Waduh. Mecicil ras kula niku. Ngerti sampean mecicil? Wah nek demit. Demit piye gareng, Nduk. Oh. Akhire bocah wi mboten sida mlebu. Terus? Nyeluk buane. Kon nggawa pentung. Heeh. Dikira kula memedi. Banget tenan. Nggih nderek syukur nggih. Dek syukur. Nggih ndedonga. Nggih, Anggenipun kagungan hajat panjenenganipun Bapak Subandi. Haji Subandi. wonten ing kalenggan dalu punika kagungan hajat Boyong Mukti. Heeh. Sirat Mojo temanten kekalih. Lihat mojo temanten kekalih. Nggih. Subandi. Subandi. Nah, coba su. Gak semayanan oleh. Ning ora dadi ngopo nggih sak Suka menolong. nggih. Hmm. Sugih bener wedi ing Kanistan. Lah. Katitik punika dados kepala desa. Ngene iki ya golek-golek. Wis pokoke dadi. Ah, tapet-tapete golek Seniman. cicilan mekar kok. Seniman ki kudu otomatis. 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 Otomatis lho.
Otomatis. Nah, Su, wau napa? nggih su kala wau sampun. Ban. Ban punika bandanipun kathah. Katitik punika sampun damelno griya. Putranipun putrinipun ingkang Ngelenggahi Nggih. tembung ghairun nas anfa'uhum lina sebaik-baik manungsa itu Nggih. yang memberikan manfaat kepada yang lain. nggih Termasuk duwe gawe nanggap wayang iki sing entuk manfaat ora ming keluarga dalem ning kelebu penonton melu terhibur. Nggih. Bakul-bakul melu ketuku dagangane, Nggih, saestu. kanca-kanca seni melu nyambut gawe, Mas. Nggih. Lah niku mungkin nekake keberkahan mergo dongane wong 40 kuwi mesti ijabah dipadha karo dongane wali siji. Kamangka sing teka sing rawuh mirsani wayang punjul saka wong 40. Wah jan niki. Mula ibarate wong kuwi sedekah ora saya lekoh ning saya kebak saya bakoh. Ning kula winginane kula sedekah niku mboten beneran kok. Lho pripun? Lah terusipun sebagian harta punika kedah dipun napa dipun bagi kalih tiyang lintu. Terus? Lah tangga kula kan wonten rondo to Pak ceritane niku. Terus? Umure rondo niku 35. Niku duwe anak setunggal. Lah kula niku 35 wis dadi rondo. sampun. Lah kula kan nggih ternyoh. Akhiripun kula badhe tanggapan ngenten iki bayaran kula sukakno danten mriku. Nggih. Bareng ngono aku wis diunek-unekke bojoku. Jerene iki duwe ada maksud tersembunyi. Padahal nggih niate alhamdulillah tulus. Lah sampean rondo sing dipilih sing nom. Lah sing Mbaya tuwa- sing tuwa-tuwa Sing lek tuwa arepe ge- dum-dum kuwi. Lah sing tuwa ge apa? Eh? Yo, nek sing tuwa kan wis ndek anak-anake wis gedhe iso Lho, lek ngopeni wong tuwa. sing tuwa ki malah seret kok. Kok iso Mas? Angger mau lebokne sak jarik-jarike. Bayo, ya boset ra karuan yo. Omongane glani-glani nggo ngguri kok megelne ati. Ingkang pungkasan. Dina niki kagungan hajat Mboyong Mukti Sri Atmaja temanten kekalih. Nggih. Mugi anggenipun kagungan hajat kalis ing rubedane resambikala ora lokak ning tambah kebak. Ora nyandung-nyandung kala ning nyandung rejeki. Nyun ning ora hayu nggih amin Nggih. ya rabbal alamin. Menika Nggih. donga menika kedah sae. Contonipun panjenipun Bapak Subandi menika satunggaling piantun ingkang sampun nyukseskan program pemerintah Dua Anak Cukup. Oh namung kalih putranipun Nggih. nggih. Oh iya. Menika ingkang bajeng menika mijil kakung, lajeng ingkang nggih, kakung ingkang nomor kalih mijil putri. Oh inggih alhamdulillah. Kualik. Walik. Oh nggih. Kualik Mas maksude. Sing bajeng niku putri, sing nomor kalih kakung. Nggih. Lah terus jenenge kula tiyang Bojonegoro kaya iso Bojonegoro ki matoh ya, Mas. Iya Pak Em. Pak Omongane nganggo Pak Em, Mbok Em. Ndasem. Dasem dhewe kono asemi. Tak rungok-rungokne megelne ati padha gondronge Mas. Nggih. Nur kaceke siji tok niku lho. Apa? Upama menang jenengan dhuwure. Dhuwure gedene menang aku. Nggih, ning- Atose ya mesti menang aku. Nek atose atos kula Mas. Masa? Kula kuru kok. Ora mesti kurui biasane mek kulit tok. Mas, pangapunten. Wong kuru ibarate kacang ijo, Mas. Piye? Masuk cilik atos. Cilik atos. Ning nek wong lemu, Ha-ha. kena diteni, Heeh. tan saya lemu, tan saya cilik ya empuk. Lho jare sapa? Iya. Cilik nek atos? Ora ngarah. Apa meneh ya. Nah niki teng dalempun Bapak Subandi nggih. Nggih, Sampun Bapak kula Subandi. artosaken. Nggih. Menika Pak Bandi menika sampun nyuksesaken program pemerintah Dua Anak Cukup. Besanipun saking pundi Mas Gareng? Sinten? Besanipun Pak Bandi. Menika saking wewengkon dusun Sekartoyo. Kota pundi Pasuruan nggih? Oh mboten. Lah menika Kotanipun Nganjuk. akad nikah Niku 21 September. niku teng ngene besanipun. Lho lah nggih, besanipun Piyayi Pasuruan to? Nggih. Oh, nggih padha karo aku Pasuruan Kota. Jenengan Pasuruan Kota. Nggih, Pasuruan Kota. Berarti jenengan daleme namung setunggal. 3. 3 teng Nggih. pundi? Ten kene Singosari. Singosari. Ten Pasuruan Kota. Pasuruan Kota. Kali ten Malang Kota. Teng Malang Kota. Nggih. Telu sombong, Mas. Loh,
Dilungkas Tulungagung kota. Lah kula niki lho 40 omah kula mboten sombong. 40 gen omah kula. Oh. Neng Nganjuk nggih wonten. Teng Kediri wonten. Teng Bojonegoro wonten, Madiun wonten, Ngawi wonten. Omahmu dhewe? Mboten. Lah, ngontrak, Mas. Oh, kontrak. Atase garing omahe goro-goro nggih ngedeg menapa. Alhamdulillah nika Bapak Subandi joglone gedhi-gedhi. Punika nek mboten klentu ukurane 2 dosa mestinipun. 2 dosa. Inggih ning wonten sayange. Sayange omah gedhe-gedhe radi gedheke yo Mas. Pancen dinggo anu kok dinggo paseban ketawisipun dinggo nampa tamu nggo gayeng-gayengan. Ah ning kula nggih entane keraton Mas. Injih ning kula mboten sombong Mas. Piye? Niku Pak Bandi omahe gedhe ning mboten saged napa niku gedhe iki sokone namung sekawan. Omah kula niku lho senajan gareng sokone wonten 40 omah kula. 40 saka. 40 saka gareng kok. Nggih cagak niku lho Mas, saka niku cagak 40 nggih cagak. ngertos nggih. Nggih. Wah nek Pak Lurah niki mun kula ungkuli kok. Lek Pak Lurah mriki sakane 20-an. Nggih. Lek ngen sampean? Ah mboten sombong Mas, nggih kula niku namung kalih 18-an. Ning nggih niku cagake cacahe wonten 40. 40. Kok akeh men? Carane yo Mas. Piye? Gawe akal. Angger doyong tak kei cagak neh. Angger doyong tak kei cagak neh. Kantos saiki meyek lho Mas. Iya. Lah niki omah arepe rubuh pamer-pamerke. Nah senajan ora duwe nek sombong. Sombong kuwi mesti kok ya. Ning sombong. Senajan garing ning kan garang kok Mas. Wong lanang. Cak gareng. Dalem. Iki ana Mbak Monica. Mbak Monica. Mbak Monica diaturi jumeneng nyanyi karo sampean lagune Lintang Asmara mesti gayeng. Nggih. Mbak Monica ingkang pundi nggih? Mbak Monica ngaceng. Ngacung. Ngacung. Ayo nduk ngaceng. Ngacung. Oh iki dalange iki lho marahi kok. Ora wong padha wae kan. Ming sing beda tangan karo liyane tangan kan. Nggih. Monggo Dik jumeneng. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu Kang Mas. Waduh, lagi iki lho gareng celuk Kang Mas. Biasane nyeluk Pak D ngono. Kula dan mengkorok. Pripun? Angger ngerti sing model ngene iki. Basa bareng teko omah ngono mentolo mateni bojoku aku. Mboten napa ngoten niku. Wah, bojoku ki yo apik nduk suarane. Ning angger nyuwara ngono kuwi aku kudu mati wae aku. Piye nek nyuwarane aku wedhese jabang bayi ya. Ngene kaya mentolo mangan kayane lho, Nduk. Iki kapure duet Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih, mboten usah rol nggih, langsung mawon. Nggih. Ngerol ya ora apa-apa. Aku nek kebekuk ilatku ngisin-ngisinke kaya ya digriming dhisik no regene. Ayo langsung mawon Mas, gak sanggup rolan. Oh nggih, langsung mawon. Ral, Bu, ral. Ral. Langsung. Wah, senengane langsungan ora perih lah. Walah, mboten kok Mas sabun riyen kok. Lengo kletik niku kenge kok. Dia sulak sendiri. Oh he ha. Apik kabeh. Nggih, jan pinget. Apik banget. Nggih. Nggih. Luar biasa penontonnya nggih.
alhamdulillah kathah. Nyimak kok Mas, Nggih. penonton nganjuk itu luar biasa hebat. Nggih. Pancen nyatresno tenan karo kebudayaan kuno wayang kulit. Nggih, nek jenenge Nganjuk menika kota budaya. Kota budaya. Dalange mawon wonten wah kathah sanget. Nalika pas wonten adicara kados sedekah bumi, Mesti wayangan. jelas wayangan sedanten nggih tanggapan. Nggih, pejabate nggih seneng nanggap Nggih. wayang. Nggih, tenan. Aku biyen duwe dalang ning kene duwe kanca dalang naminipun Mas Joko Halilintar. Joko? Joko Halilintar almarhum sampunan. Nggih. Joko sinten? Lah nggih Halilintar sami mawon to. Iya. Almarhum sampun Nggih. nggih menika kanca dalang rumiyin. Wah, jalang kondang riyin. Dalang kondang rumiyin. Mbak Lucy, mbok jumeneng sepot Mas. Ya Mas. Orak. Orak tenan. Angger wong siji iki tak tokke ngono wis. Wong dek meng vitamin ki bareng metu guri-guri masalah. Nek panggung ora panggung jati salaman teremuk. Wah niki ora trimo panggung jati, Mas. Teng omah niku ambene 15-an gedene kok. Ora anu ya hamblek tenan kuwi kok. Pengen nyek lah aku gede. Ora ngenyek gedhi kok wong sak biting ngono kok gedhe iki lho. Pak Bandi iki perso lek bengi iki ngundang bintang tamu terlangsing sak Jawa Timur. Lho seksine. Iya aku. Penonton lho seksine. Iya aku Nek ora percaya sawangan jarak 100 meter lak langsing. Ning Sing ya ngomong aku lemu ki sapa? Sing ngomong aku lemu ki sapa? ora ana aku mbur gunggung awakmu kok. Awakmu ki ora lemu mbur sak biting. Ngerti ora biting? Biting iki sakmene iki to. Ora sapa ngomong? Apa? Biting iki babi nglinting. Wah, kowe ngenyek. Babi piye? Aku iki sejatine bodi kuwi langsung wis ideal. Bobotku lho 45. Kaya Piye, bodine piye, Nafa sik. Urbak. Bobotmu 45. 45. Apa samene kok 45 ki apa timbangane bujat ye? Bandule swidak 5 Mas. Alah, ya rek sing par bandule wi disikno se mbok kerekne. Nek bandule aku ya ora wani nimbang bacok bojomu modar aku. Ora usah dibacok etokne modar dhewe ya. Wilujeng dalu Mas dalang. Sugeng dalu wilujeng niku alune nggih. ten ngajeng. Jenengan bengi iki kok agresif. Jenengan dalu niki lho agresif Loh, tenan. sesuai dengan tema wayangan kan pernikahan. Oh iya, benar. Tenggene agami itu pendidikan nikah itu ada Mbak, namanya kitab Qurratul Uyun. Nggih. Piye carane wong bangun katresnan, piye carane wong pepasian iki karo agama diwulang. Nggih, leres ature. Mula kudu dikatamne dhisik. Oh ngono ya. Dikatamno nek napa niku? Nek rabi. Heeh, dikatami tegese dikatami iki diwaca nganti rampung piye carane Sik. sadurunge wudu dhisik. Terus sholat dulu, sholat Nggih. sunah. Nggih. Bar kuwi lagi dibuka pelan-pelan. Suwen. Kuwi lek malam pertama ngono. Kuwi eneng-eneng kitabe naminipun Qurratul Uyun. Malah keturun. Kamu kok Nggih. nek jaman saiki kudu dasdes kok. Mulane dadine generasi ya angel atur-aturane. Ya bener-bener memang leres ature Mas Ardi niku. Dene wong dadi manten itu menyatukan dua pendapat yang berbeda, dua kepala yang berbeda, Dua ego yang sifat dan berbeda. ego yang berbeda, Betul. kudu manunggal dadi siji. Umpama sing kakung dadi geni, sing wedok kudu bisa dadi banyu. Ben dadi wedang. Iya, ben dadi wedang. Dadine terus ditam kopine, diwenehi gula dadine manis. Ora pahit nggih to. Sakinah Berarti Sakinah mawaddah, mawaddah warahmah. upamane nek sing lanang dadi geni, sing wedok kudu dadi apa? Banyu. Dadi banyu. Sing lanang duka, Iya. ngamuk-ngamuk, sing wedok kudu adem. kudu adem ayem. Ora iso diimbang-imbangke. Nah. Ora dibanding-bandingke. Wong lanang kuwi kudu sregep murap, wong wadon kudu bisa mlumah. Ngacok wong lho engko. Tuh, aja ngresik pikiran. Sik to. Wong wadon kudu mlumah. Wong lanang kakung kudu sregep murap, murep. tek
tegese wong lanang kuwi kudu menjalani kewajiban sebagai seorang laki-laki kudu maringi cadong karo wong wadon. Lah semono uga wong wadon nggih to Mas, kudu iso nrimo mlumah. Mula diarani bapa angkasa ibu pertiwi, Lah. bumine mlumah bapane Murep. Dadi pira kaya-kayane sing kakung ya kudu diterima. Ngono lho. Tak kira ki mlumah wong wedok apa tugase ngatang-ngatang terus sing lanang ki numpaki kok ndure ngono. Wong ya wis sampe. Lho kuwi ya termasuk. Victor. Kuwi ra apa-apa ning ko. Ora usah disebutne bloko. Wis ora usah diwarai iso dhewe. Iso dhewe, otomatis. Pitik-pitik ora usah diwulang iso dhewe Lah kok. sapiye ya iso dhewe kok. Ning wonten sing mboten saged kok. Apa? Aku kula riyen nalika niku pisanan wah diabani karo bojoku isin karo maratuwa aku. Ora isin piye kok. Piye Dik? Anu ke bawah. Ke bawahan kanan, kiri. Nah pas. Gareng ki mbiyen malam pertama ki njaluk tulung laler. Kok sono njaluk tulung laler iki? Lah mergo bojone kan gedhe lemu ngono terus njaluk tulung laler. Engko lek lalere mencelok ning ndi lah kuwi. Ngenyek Mbak Lucy we. Ayo. Nek Lucy iki dirubung laler. Sekarang tidak ada perempuan yang dirubung laler. Sindan ki perawatan kabeh Mas. Makane bodine apik-apik. Aku masuk gedhe tek ora enek laler mencok. Piye bendina? Alah. Apa? Kowe gak ro. Abape sinden le metu mutiara. Telek. Loh piye? Kuwi nek sinden sing nom-nom, lek sing model ngene iki abape ya ora karuan kuwi kok. Kowe gak ngerti. Beda bojone gareng. Beda. Ambune batang. Coro no. Lecok. Coro. Aja ngenyek lho. Ora laler malah coro. Ayo sing lanang kaya ula. Berarti dinane kae sing ngentas corone sampean. Sing ngentas corone. Aku sing ngidak no. Wah, aku sing ngidak. Ngidak ning kok kena bojoku. Ning tak idakno tulisane gareng. Wah. Kari dhewe ngisore tambahan tulisan gudiken. Iki apa? Iki bahas apa to iki kok ya. Wilujeng dalu kula aturaken dumateng sedaya penonton. Ana parian. Pariane apa? Nyetir tronton. Kecemplung sumur. Mugi para penonton panjang umur. Amin. Nyetir tronton. Turu mlumah. Mabrak to kaya. Cetok. Tronton. Parian iki sing penting bener ora apa-apa. Nyopir ki umume Ya wis, lumbuh sakno. mlumah lho. Nyopir tronton. Ditubruk mburine. Ya sing Mugi- burine matane PC ora ro nabrak iki ngarepe iki. Mugi para penonton kathah rezekine. Amin. Iki Pak Bandi. Yo, pari ana genten nggih Pak Bandi apa yo? Tuku roti. Alah ora gablek duit apa wis bayaran kowe tuku roti. Lah jere Pak Bandi. Ayo. Iya. Tiboki. Tuku sapi. Alah wong rene bayarane wis menok iso. Tuku sapi dhuwitmu kok ngendi? Bayarane tak nek rupane ciut kaya ngono kuwi. Nyugokno geni. Alah kobong dasmu. Dasmu dhewe. Parikan yo nyok asem iki kok. Parian. Iya parian ndak nyugokne geni, kobong rambute. Lho aku kok mentenokno kono to. Gundolan. Brundul. Ya, ndak. Sangi tambune. Nyugokno geni. Ya, Akeh kayune. Bapak Bandi kathah rezekine. Amin. Aku yo duwe. Terus masa karo ngono tok? Yo aku yo kagungane penonton ki yo duwe parian. Iki kan wonten ing wewengkon Lo Ceret. Ya. Tepatipun wewengkon Sekartoyo. Nah, Aku wis tak bedhek pariane. apa? Lo ceret wis 2 meter. Ora kuwi. Welek iku. Ora iki apik tenan iki rungokno. Sini lho Piai Iya, kene iki iya. Piai alus. Iya, iya, Nek si. kok tutur bahasane apik. Sasi. Lah jenengmu sapa? Lucy. Lah turane kaya si. Ya lu kok Lucy. Alus ki nek alus kok kaya ngene kok alus kating gronjal. Bar muni sing ngerti bablas nih. Wah. Kari dhewe Si Ayo numpak dokar nang ngisor. Iya, numpak dokar pasar. Numpak dokar nang ngisor greng. Ya dokar apa lho ngisor greng ki kok ya. Oh ya. Jarane degar macal sirahe lah. Oh iya ya. Mari kan ora. Kanggo wong sakmene mbane. Ya.
Engke numpak tronton ya awakmu. Numpak tronton. Numpak becak pi ora enek becake, ora enek dalane. Numpak sapi, Nah, numpak sapi. disambi, Disambi. ngunjuk kopi. Nah. Endi kopine? Iya. Ra enek kok. Endi kopine? Iki kanggone penonton kabeh. Wis gak sadukar-dukaran. Andeng-andeng nang jero mata. Ya, apa ketok? Ora iso ngingeti kaya. Ya, andeng-andeng jero mata. Wis ora parikan kuwi. Lah apa? Andeng-andeng nang dhuwur mata, ora iso nguwasi. Ana jero mata ya wis to kok ora parikan kok. Lah aku timbang parikan mbok salahke terus. Mendingan aku ora parikan kok ya. Nuntun sapi. Nuntun sapi. Lah Iki nyapo lah mbok usek-usek. Mulane anu dikeki. Lah terus kayak nuntun sapi. Nuntun sapi. Neng kulon. Keslentrak rupane. Ya wis, tatu. Iya. Pak Dalang Wilujeng Dalu niki Wilujeng didhawuhi Dalu. napa wonten pamuritan napa? Panjenengan saking Ponorogo badhe caos panglipur dumateng para warga masyarakat Nganjuk wujudipun tetembangan Mbak Lucy. Siap. Yan paringi napa karyanipun Kang Mas Miri gambar menika lak nggih yasa karya-karya lagu kathah banget. Napa sing lagi viral menika? Manut mawon kula. monggo, Nggih, nek panjenengan. wau dalu sampun kula aturne. Heeh. Langgame memanek sampun. Memanek. Apa? Kok iso yaene iki lho, bodho request griges. Iki kene ning gone kene iki lho mesti yoga request. Nek gak ngono malah mambungi ngene. Dangdut. Yoga request dangdut. Umumnya iki sing request kan penonton yogane sing request. Ya nggih. Nggih niki ditanjakne Mas Mari Rumien mboten napa-napa. Monggo, Kali nggih. pokok moncrot niki. Iki apa to iki kaya Lek misalkan langgame Pak Sun nggih niku wau memanek. Memanek monggo kaya ngapa memanuk saged. Ayo ora apa-apa iki rong. Memanek napa rong- memanuk? Memanuk. Memanuk apa memanuk ikanan. Tapi masa langsung congdut, mboten napa to? Mboten napa-napa. Wes, ndas. Aku kok ya congdut, aku ya iso congdut aku. Iya. Aku bangsa sing cong-cong duet ya kalau jenengan. Engko aku congdut engko. Oke nggih karyane Pak Sun mawon nggih niki Nggih, karyane Pak Sun yang ini slow kan- dulu terus mengke radi hot. Nggih. Wis. Wis pokoke iki digawe seneng, Mbak. Oke siap. Bubarke jam 7 ora apa-apa. Lah. Pangapunten wau Pak Lurah pun ngendikan. Pripun? Wayangan mengke dalu khusus ngene iki. Nggih. Mengke sak enteke solar. Santeke solar. Modernan. Santeke solare diesel maksudnya. Nggih. Niki karyane Mas Sun Gondrong. Oh nggih, spesial juga untuk niki para pamirsa ingkang wonten channel YouTube Kerajaan Budaya dan kanca-kanca. Wow, YouTuber menika iki live kerawuh. streaming nggih? Iya, live streaming. Wah, luar biasa. Selalu Menyapa setia. semua warga masyarakat pecinta seni Nggih. yang ada di Kerajaan Budaya. Nggih. Semoga Derek. diparingi sehat senadyanto Amin, amin. jauh di mata dekat di hati. Kagem dulur lanang Mas Sun Gondrong nggih enggal sehat. Amin, amin. Kita nyanyakne Ora lagu sakit ini. tok, Mbak. Gak sakit, gak Mung- apalane ngene. Mung sawanen. Awake dhewe mumet gak tau. Ora-ora kok iso ngabari mrene ndredeg wong aku. Kekelang. Nggih, monggo niki di kesupen. Wes iki Mas, niki jajal, lagu Mas. awas. Amas. Nggih. Niki anu nggih, Pak Sun niku lek ndamel lagu janji. Janjine lunga ra nganti semene suwene nganti kapan tak enteni sak tekane. Ayo bareng-bareng mbak-mbak nom-noman ngadeg kabeh. Banyu langit didadoske, Mas. Oh, Monggo. siap. Berdiri gerak. Luar biasa. Pisan kas. Wonten pamungkas. Layangmu tak tompo wingi kuwi. Wis tak waca uga karepe atimu. Ya, Mbak. Adane cowok niki. Ka, 'Pengen. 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 'Pen
piye. Iki nadane sapa? Nada dhuwur niku, Oh, Pak. iya, iya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Mboten nyandak suara dhuwur. Suara dhuwur mboten nyandak. Saged nyandak Saged. tapi mengke awon, kados Awon, cemplek kecepit. siap. Kayak kecil, marakne kedinges. Kayak cemplek kecepit. Kecil mangga. Oh, lah ini adalah Oh, gak apal. Oke. Atribut Mas Didi Kempot. Iya, atribut Beliau Mas sang Didi maestro. Dan pernah memberikan sumbangan kepada warga masyarakat waktu pandemi itu yang harus kita kenang, Mbak. 7 miliar loh, Mbak. Siap. Didum-dumke yang gini wong sing kena dampak pandemi Nggih. melalui lembaga amil zakatnya Nahdlatul Ulama rikala samono. Nggih. Saya tak Sehingga nuruti. Nggih. terus piye, Nggih, Pak? terus monggo dilanjut. Apa nih? Monggo dilanjut. Nggih, kula Ora keten, Om. apa-apa nggih. Pokoknya jangan sampai Nggih. dilupakan karya-karya sang maestro. Iya. Mergo awake dhewe nyanyekke kaya ngene iki Mas Didi Kempot lek sing mirsani iki seneng, sing Nggih. ngrukokke trenyuh kuwi entuk ganjaran. Entuk ganjaran. Ternyata karya-karya seni seperti ini juga menjadi suatu wasilah amal jariah bagi para pengkaryanya. Inggih leres. Wayang gamelan iki, Mbak, Nggih. nek duduk wali, duduk pujangga Jawa, tak kira ya ora bakal lestari kaya ngene iki. Umure wis atusan tahun. Nggih. Iki nek sing yasa para pujangga, para empu, para wali iki ora caket sandingan rina lan wengine karo Gusti sing sifat langgeng, tak kira karyane ya ora iso langgeng kaya ngene iki. Nggih leres. Mula dawuh Kiai ana makalah Atsarul mukminin barokatun, nggih ta? Atsar utawa tipake wong mukmin ki ana barokahe. Nyatane barokahe para wali wayang karo gamelan seni tradisi iki iso nguripi lan bareng-bareng urip bebrayan jroning masyarakat nganti saiki, Mbak. Lan menjadi corak warna keagungan keluhurane bangsa Indonesia. Itu yang harus kita apresiasi. Siap. Nah.